Sugeng dalu Mas Dodo. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Komet sugeng dalu. Miki sing benek, sing genah. Nah. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Sehat nggih Mas Dodo? Sehat, Pak. Alhamdulillah. Jenengan pripun lah nggih? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah saged dugi mriki luar biasa lho kula. Nggih, dalam rangka tasakuran. Tasakuran peresmian dan juga penggunaan gedung baru. Nggih. RSUD Ndelopo. Nggih, leres luar biasa. Nggih. Niki tesih namin napa nggih? Tesih remen kalih budaya Jawa ngeten iki lho. Nguri-nguri kabudayan Jawi lah ngoten nggih, Pak nggih. Dawuh leres, dawuh leres. Nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Ning kula wau dugi mriki mawon pun wah bombong manah kula seneng sanget Pak kula. Sebabipun? Lah pripun rumah sakit besar teng Ndolopo niku luar biasa nembe dugi tek sambutane dagelan nggih. Monggo masuk. Langsung transit teng wingking mriku. Beh. Ruang berase kali abakiron mriku. Ruangane niku lho Pak sing kula gumun. Elok. Kula nembe setengah jam iso beku Pak kula. Lah sebabe? Lah saking ademe AC enten 7 Pak. Aku rasanya kaya ning drop freezer ngoten niku. Awakmu sebelah ndi to, Dak? Aku sebelah nguri kene ta Mas, gedung kene. Lah wong dagelan loro kok ya beda. Lah awakmu didekek ndi? Lah kok monggo bablas ngriko. Lah terus Ruang jenazah ngoten nggih. Kaya beda. ya kowe kleru kok sing mbok petuki kleru kok nemoni kak yo sing pas wau panitiane lho kepenak ngoten. Jenengan pun nate napa dereng tanggapan tenggen RSUD utawi rumah sakit ngeten niki? Nggih nembis pindah niki kula. Sinten pripun pengalaman jenengan, apresiasi jenengan tumrap dalu menika? Nggih niku lho sing kula pikir wit ke ngomah sampe ngriki niku. Mula kula nggih griming-griming rada ragu wong sing nanggap rumah sakit niku bingung. Nyapa kok bingung? Lek nyun sewu nek mantu. Sing gadah damel kok mantu sunat, mamane mantu nu mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang bahagia, sakinah mawaddah warahmah cetha. Kamangka ki rumah sakit. Mugi-mugi para rawuh sehat sedaya
rumah sakit sepi no. Iya ta? Aku wis tak pikir kok Mas. Iya. Muga-muga Nenten rumah iki lho. sakit niki laris. Lah berarti loro kabeh. Aku bingung wis apike meneng wae wis matur nuwun ngono ae. Ya kok iso matur nuwun. Timbang resiko. Nyuwun sewu. Tiyang nek Mas, mboten pengalaman nggih ngeten iki to Mas. Nggih ta. Apa terus lek ditanggap rumah sakit apa rumah sakit laris wong ben padha mara lara kabeh ini ora kaya ngono Mas. Piye? Tujuane rumah sakit ki apa? Menyehatkan masyarakat. Lah yo anane disehatno mergo lara to. Monggo Bapak Ibu lara nggih. Kok Bapak Ibu lara piye to omonganmu? Tegese memberi pelayanan mbok bilih mangke wonten napa masyarakat sing gerah niku enggal lho dugi tenggene rumah sakit Dolopo mriki ngoten lho lagi ngoten tangan kagem rumah sakit umum daerah Dolopo luar biasa lengkap kok nggih ngriki to Ngeten dados Mas Komet. Nuwun Nggih. sewu dados rumah sakit itu tidak hanya semoga banyak orang sakit mboten ngoten. Mboten. Di sini ternyata banyak laboratorium. Oh, Kula cek laboratorium. kesehatan gitu rumah sakit. Tegese Nggih. mengontrol kesehatan. Jadi Nah. tempat ini adalah untuk mencegah supaya orang tidak sakit. Nah Oh, niku leres nggih, Mas nggih. napa melih mriki pelayanane nggih sae-sae tapi nyun sewu Mak Cange Pripun, wonten Mas? kata mutiara nika Piye? bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian Nggih. lan jenengan rak nggih pengin seneng-seneng to Nggih. monggo lara riyin lho kok malah mokon lara piye to lah wis bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian wong ki nak pengen seneng lara to Mas. ora ketang rong dina tak tiliki iya lho kowe malah nyengkakno kancane tegese ki ora wong iki kudu lara dhisik bar kuwi seneng ora tegese lara wong ki kudu rekoso dhisik nyambut gawe sing bener sing genah lagi engko mencapai sing jenenge kamulyan lagi ngoten nggih Mak Cange Dawuh leres Mas. ono ora terus wonge lara bar kuwi terus sesuk sugih kuwi ora ono kok sok niki awakmu ten mriki kan nembe sepindah ten mriki to Nggih. nggih heeh alhamdulillah ugi niki nggih kepareng lenggah nggih sedaya para pejabat Nggih. napa melih panjenenganipun Bapak Dr. Purnomo Hadi Leres. Wilujeng dalu Bapak alhamdulillah Mbah Tarom nggih lenggah. Mbah Tarom. Mbah Tarom Sepuh ing sing dalu. Madiun ugi pepunden kula Bapak Hari Wuryanto dalu menika nggih Nggih. rawuh amargi panjenenganipun pancen maniak budaya Jawa. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Dados warisan nenek moyang wayang niku mboten terhenti kedah napa diuri-uri ngoten nggih Pak nggih. Mboten namung diuri-uri yen perlu kudu diurip-urip. Diurip tegese urip niku napa to? Nggih kados ngeten iki ditangga, Leres. dirawuhke teng mriki, lak ngoten to nggih. Ugi pepundhen kula nggih menika sesepuh Abah Kirun. Ugi wau kepareng lenggah menika wonten Gus Nafik nggih. Alhamdulillah. Niki luar biasa mulane aku munggah manggregeli lho lagi ning ngarepe pejabat salah omong tes awake dhewe. alah ora apa-apa Kok iso ora apa-apa piye to? kula kulino kok Kulino dites. heeh Lho kok piye to kok iso awak paling ka awake dhewe iki sapa kak ya dereng ngertos Nggih, nggih nembe pindah niki pisan iki lho panggil iki. Wonten Nggih, Pak. tembung tak kenal maka tak sayang. Lah leres Nggih. ngoten niku leres nggih. Monggo. Saderenge nyuwun sewu gembel kamardikane panjenengan Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Derek petepangan nami kula nggih menika dodok kula saking Bojonegoro, mbok bilih nate tindak dhateng Bojonegoro, dereng nate ngertos Pak Lurah Bojonegoro nggih menika kula. Rakyate nggih Pak nggih, nggih Bu. Kula Tak kira biasa Pak Lurahe. Boten Kere. kula sing sering diutus kali Pak Lurah ngeterke surat, ngeterke napa-napa niku kula. Nggih. panggah tetep gedibal Kok iso gedibal piye to? ayo wong kere kok sombong wong kenalan ki supaya wong ngerti sapa to kae kaya aku ini kan wong wis penasaran sapa to sing cilik kok ganteng lho Wong kok kepedean to lele. Lah nek aku ora umuk nyuwun sewu. minimal orang ganteng ya wong umum ngono lho to Lho kok ora wong umum piye? Aku ki ya wong umum, Mas. ora iso Kok iso ora iso? wong umum iki kaya aku niki umum Piye umume? Mas Sahyo ngeten iki umum Kok iso? nyun sewu nggih Heeh. habis kepala Heeh. gulu Heeh. awak Heeh. sikil Iya. awakmu ora umum kok Aku ya padha duwe bar kabeh. kepala kok bablas awak gulumu ora enek iki lho kei gulu ben rada pantes Lamun ndeloki piye to, Mas? lho kuwi ndi Iki gulu, gulu. ketara kok ora keton nek ndi gulu diceluk penak to Lah piye jajal? Celuk. Met kok met. piye to Ki Enak. berarti duwe gulu. Duwe gulu. Lho aku ya padha ayo ngono lho. dok Dalem. lho sak awake
Oh duwe gulu kok ora dimanfaatno. Ya aku lagi ngerti malah niki. Pripun to? Gulu to Pak sampean. Nggih gadah kok jenengan iki ngiwangi pundi to, Pak? Lah buktine nun sewu Mas Komet. Mas Briner yen, Mas Priko. Met Komet. Nggih, Pak. Lah niku dadi gulune dimanfaatke. Manfaatke. Mas Dodo. Dalem, Pak. Lah sak awake. Tegese ora duwe gulu. Gadah, Pak. Cuman niki kataan gajih. Dadi kula niki kados bakso beranak niku lho. Kok jenengan iki kok ora anu diet ngono, lari pagi, dadi sehat. Kaya bojoku lari pagi, ngantek saya ini rong balik. Mas, kuwi jenenge bojomu minggat. Iya, maune kondo jare aku tak melok yoga ben sehat. Iya. Lah kok melok yoga entek saulan setengah ngono. Lah kok yoga kulone perapatan kuwi to. Oh, keranjingan aku. Yoga. Kuwi yoga berarti bojomu duwe anu laki-laki lain. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho sing dinteni iki lho adene. Ayo. Ketoke anu, Mas. Guyune guyu ora tenanan. Semene. Ngece ketok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat kok ya suarane gedhe. Tuh. Aduh, kowe kok malah cengengesan iki lho urusane apa? Sampene dinteni wong apike kaya ngono. Lah nggih swantene pun wibawa wis agrong wis gedhe lho, kuwi diterusno ngono lho, teruse piye? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Piye to nek salam padha cengengesan ya. Cengengesan gundulmu kuwi. Lha iki lho, Kata-katamu kuwi sing kliru, Mas. ora kaya Waalaikumsalam ngono to. Ya Waalaikumsalam lho, kowe ora bener piye to? Baleni. Alhamdulillah. Nah, iki pas. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. La dalah. Kowe kok ruwet to dina iki nyampe. Mangajari Mas Dodo mangajari. Niki kata-katane kan mboten bener to, Pak niki. Sing bener ki ngene lho, Mas. As-sholatu wa sik to, kowe meneng sik tak ajari sik. Engko lali. Ora, kowe ganggu konsentrasiku. As-sholatu wa isik to. Aku gur lirik obah tok. Kalau kamu ikut umi, pikiranku nanti bisa ikut-ikutan. Jadi aku nggak konsentrasi, tahu? Oh, alah patkai. Patken. Weh ngono kuwi lho. Nek konsentrasi. Lah gimana? Kamu tahu sendiri kan kata papa aku nggak boleh diganggu. Kalau diganggu aku mimpes, tahu? Papa iki nek wis kecukupan lho. Lah nyapa? Wis sesuk digaglak opo Sik bingung kok papa. Dahar to kok gaglak piye to? Kok anakku nyeluk aku iya. Oh, Bu, baleni pisan kasa ngono. Iya ki apik ayah. Opo gae? Lah piye? Ya asin ngono ki meneh. Kuwi uyah. Kok iso Yasin kok iso. Aja terokno sik. Ora aku rampung lagi kowe. Digatekne sik Mas. Lah ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Matur nuwun. Ya wis padha-padha ki nek gak kanca ya ora tak warai. Ayo terusne. Amma ba'du. Alah. Kok tremot cipung gurune tok. Para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh, dalu punika enten apa to? Lho. Dalu punika enten wayang. Lho. Nah, ya sing ngarani tahlilan sapa, Dul? meneng ngoto, enek wong mukadimah kok sok. Lah mukadimah ki tujuanmu ora cetha lho, Mas. Loh, caranya berkomunikasi gitu. Dalam rangkum Mas, enek dokter. oh tim medis niki Tim medis, dokter spesialis iki. saking rumah sakit spesialis saking poligami. kok poligami to ki poliklinik kok poligami. Poliklinik. Iki dokter sing tenggene poliklinik. Nah, Selamat mamel. selamat malam. Selamat Masalah malam. kaya dokter Tirta barang nang kene amen Matirto ae. Mohon izin Pak Dalang, Siap, Dok. saya dari UGM dari IGD Loh, dapat telepon bahwa pagelaran ada yang agak kurang Sehat. Tolong sini. Dua-duanya. Mumpung ketemu dokter lho. kok kaya Biasane dadak antri sampe langsung diceluk lho. met perasaanku kok ora penak ya. Itu manut penak Kursi siapkan.
dari Nggih, Pak Dokter. Wonten dawuh, Pak. melawak-melawak ya. Nggih, Pak. Ini dalam kesehatan. Oh, nggih. Jangan celometan. Mboten, Pak. Dokter hewan terkenal. Waduh lah salah jalur. Ning jare dokter hewan ini malah pinter dhewe to, Pak. Gak banyol kuwi. Yo ra gelem. Ini Pripun? anu dalam gerah ndol apa to? Dalam gerah. Rumah sakit. Rumah Pak. sakit Rumah ki apa? Dalam. dalam Gerah ki sakit. Sakit. dalam gerah. Jangan anu ya mendekat ya. Tolong ini karena di sini dulu terkenal untuk isolasi pandemi yang Covid. kena corona. Iya, iya. Saya lihat wajahmu ini kan penuh virus. Ini dua-duanya kena virus TikTok. Iya, kena Oh. virus PK iki. Apa ana lho dokter kok jangan anu ya? Anune sapa? Ojo lungguh sing ngakon sapa? Saya kan hanya gini tok. Ya mboten diperiksa, Dok. Bantah. Oh, udah penuh gizi. Aduh. Rai kok ora jelas. Oh. Ini dulu pernah di sini. Pasien di sini apa? Bukan. Loh. Kere batil. Ramudeng. Tolong copot. Saya periksanya dulu ya. Boleh, boleh. Mohon Nek, izin. Tapi katanya jenengan tadi dokter hewan ini manusia ya, Dok. Lah iki raine kaya kewan nih. Barangkali ya saya itu dokter umum. Kebetulan saya tidak umum. Jadi ya. Pripun to Iki jenengan piye iki? to Dokter apa toilet to jenenge? Dokter umum nggih kedae urusane umum. Yang dokter siapa? Jenengan. Saya senior di sini loh. Jangan macam-macam. Aku ahli ortopedi. Oh, Ahli bedah. Oh. Jadi bedah dompete wong, bedah omahe wong. Ini dokter apa copet kuwi malah. Mohon izin, tolong dibuka Dek Mantri. Ini kebetulan mantri polisi. Lho. Oh iki mantri. Kudune ya mantri kesehatan. Mantri kesehatan kok polisi Mantri- pripun to? Loh kok pergi siapa? Lho. itu? Duduk. Orang sudah menelpon saya suruh ngobati, pergi. Ya. Itu pasti mati loh. Harus duduk tertib sama dokter itu. Harus nurut, harus nurut. Mas, namanya siapa? Saya Dodok. Oh, Mas Dobol. Lho. Dodok, Pak. Dodok, Dok. Dodok, Oh Dok. ya, Oh, iya. saya sering lihat TikToknya. Iya, iya. Biasa PK sama DG sama Betul, Kangko betul. ya? Kok tahu betul? Oh, Betul, Dok. lawan dodok kepet itu. Kok Dok? Dodok komet. Komet. Oh, yang kepet siapa? Yang kep lho, lah enggak tahu kan jenengan yang bilang kepet. Salah, komet. Lho. Ki piye to ki? Ayo golek dokter liyane. Ki kita gak beres niki. Enek karek iki liyane ndelok wayang goblok. Dokter jaga aku ki dadi yo njogo satpam, njogo sembarang itu. Dok. Ngono, tolong Dok, ya, niku ya. napa to niku sing dikalungne namine? Ini dah. Hmm. Ini Hmm. speaker. Itu untuk ngecek kesehatan. Biasanya ditempelkan di Tester. dada, Oke, perut itu. tolong Stetoskop. dicopot, Mas. Ndasmu gantol aja. Tapi kula sehat iki, Pak. Halo. Sakit, jelas sakit itu dok, jelas sakit dok. Menge sehat keteraki loro. Kok itu seket tapi mbudek no. Kok tak nging. Jangan protes, Mas Jangan Komet. protes. Ini dokter THT. Mau Ini sehat gak? Mau sehat gak? Lah, aku sehat iki. Ahli ini ahli. Timbul ki Jawa apa ora ya? Cek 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 cek. Kok menenge timbul asem ki. Ketara nek ora tau enek dagelan model ngene iki. Cek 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 cek. Anu penuh dengan diskotik ya dan. Lho. Mboten. Karaoke ini. Oh, Kok teko uteke mbledos. Ora Usus buntu ya? lho. wong bathuk Kula usus sehat gitu. kok. Usus buntu, utek bledos. Sehat kok.
Duh, iki omongan anakku sehat to. Ya wis karek kuwi tok sing jaga, liyane padha ndelok wayang. Aku rene menghibur diperiksa nyapa. Lho, iki dokter ngerti lho, ngerti sadurunge winarah dokter iki. Pak Lek. Lho, dokter mau celuk Pak Lek iki piye to kowe iki? Pak dokter ngono lho. Dok ngono lho. Dok. Maaf, ini karena ada pengapuran tulang. Iya. Harus ada obat yang bukan salep, Iya. bukan disuntik. Obat luar ya itu. Ya obat luar, diblaur ke raine jadi Mbak ngono iki rada engko sik sore barang wis ngono. Lah, karena dia kalah PK. Kalah PK. Iki ya rata-rata omongi. Berarti niki sakitnya parah ya, Dok? Parah banget ya. Anjir kaya ngene iki parah. Tolong dipegang. Mboten napa-napa Mas Komet demi kesehatan. Oh iya. Pengen ya. sehat Balut. manut karo dokter. Pengen sehat. Iki lho lorone opo. Iki lho lakon apa turun. Oh, kurang ajar sama dokter. Ini dokter ahli. Kuliah di luar negeri. Kowe jangan sampai menghina. Anu staples. Staples aja nek. Dak. Kecek ketekek. Seneng aku matu. Mati. Matu. Tenang. Pasti sembuh. Tolong obat luar, Dik. Oke. Ini mohon maaf, Dok. Ini ada garansinya ndak ini kira-kira, Dok? Garansi itu kuda motor kok. Lah kowe kira gue gak mari terus. Oh, ini obat luar ya, Dok? Obat luar. Obat luar. Biar sembuh. Obat luar. Tolong, Pak. Biar sembuh. Saya kan seneng. ada dagelan geleput. Ya, betul luar. Loh, Obat merah. bener. Ini yang paling mujarab obat ini, Met. Bener. Kayak tanggoku yang ini, Met. Langsung sesuk mari. Oh, pakai suntik. Hei. Aja mlayu. Wes to balik. Nek trimo ngene-ngene gak apa-apa. Nek kuwi aku wegah. Wegah piye kok? Gak kuwi bongko iso. Ora iki dokter khusus kok. Aja guyon lek ron tenan. Lek ron sapa kok lek ron wae tapuk tenan. Dokter, Dokter mau celok lek ron ayo kembali. Manut pora. Anu lah keadaan sakno gedene. Manut pora. Akhirnya ya manut. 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 Pilih bokong apa matamu? Bokong mawon, mata tasik kula nggih. Ayo dijentitne. Jentitne iki bokong kok malah hepleh-hepleh kuwi. Ora apa-apa nek kuwi kon nyuntik. Yo. Kowe lek disuntik Ayo, kuwi masa jentit. depanmu ilang ngene lho lah. Berdarah ini. Awas. Ora apa-apa. Bae ora apa-apa. Kleru raine. Diomongi doktere Kleru. Anu ndas kuwi ya lara, Met. Piye? Gak kerasa to? Piye rasane? Dokter spesialis ki ngene iki. ya rada penak ya terus no ngene lho rada penak. Piye rasane? Lara apa ora? Ya lumayan ki penak. Alhamdulillah gak iso kaya ngene iki lho. Anu Terus alah iki kok penak ki apa? Bisa diutut-utut. Lah kowe kerasa penak apa ora? Keweri ya. hernia ya? Hernia. Penyakit lagi sedih kok ngolah ngalih iki piye to? Oh, tunggu. Kadang-kadang Ngono, kok dadak iki nek ra diajar ngene iki ra kapok iki. aku Ngono, dagelan ning ndi iso kok. golek tanggapan dhewe itu. Oke. Wis to sementing mari, Met, sementing mari. Arang-arang tanggapannya kok koyo ngono. Mari kowe. Aduh. Kok aku tak omong bojomu. Tansoplas ya. Untuk luka-luka yang luar lho. Loh, sing loro niki le. Bokong niki le. Iki sing iki dokter Bu. Dokter Koclok. Iki spesialis. Spesialis piye wis dipersuntik bokong kok. Nyapa kene di pelajaran. Ora sang aku kene. Iki lulusan luar negeri lho iki. Luar negeri apa? Terima Piye kasih to? Pak Dalan. Enggak dikasih resep untuk apa Obat jalan obat gitu. jalannya, Dok.
Gampang, nggak usah resep langsung saya kasih omongan aja. Nanti kalau resep dia nggak bisa baca, nggak bisa tulisannya dokter. Makanya saya itu cukup jadi dokter, keluarga anak-anak saya aku nggak boleh jadi dokter. Lah kenapa? Tulisannya ra kena diwaca wong tuwek. Ini nek gawe resep ku lho kok pas. Oke, tolong pagi ya. Nah, iki lho gatekne iki Mas Komet. Suketeki 1 tomblok. Terus siang dedak sama tetes. Mau dio-dio Ndak. Boleh dicampur sentrat ndak itu suketeki? Kok iso teko sentrat iki piye ta kowe Iki iki? kita dokter kewan kok. Apa ene Wis to resep kok suketeki? Nurut sor meja enek ulane. cakep. Aja gelo karo carane. Ciriwan cilelewo digawa mati. Nah. Tojuk dina. Opo kuwi? Infus. Kelihatannya. Kelihatannya. Nurut Biar Tambah cepet asupan siap. makanan kuwi. Nggih, tenagane ben pulih nggih, Pak nggih. Lungguh. Mataku rasane wis terkena. Wis kene kene wis ora masalah wis to. Anu Kok bojomu iki, sing omah tak urusane lho ya. infus. Wis tenang. Oke. Kok Tolong ya. infusnya. Iya kok manut tae. Infus. Iya ora dagelan. Ora teko. Karena berkualitas gitu. Kan kurang minyak ikan toh. Bagus itu minyak ikan untuk segera penyembuhan luka-luka. Ikane urip. Ini infus terbaru. Kok nyalano ikane urip lho? Kan biasanya ngangen-ngangen paus. Ya. Singa. Singa tep Paus, paus. tap telayar. Ini kecilannya paus. Banyak loh. Nanti gip sampean banyak loh. Gip, hadiah banyak. Lorone genteni kuwi piye? Wis orang kok bojomu tak urusane wis to. Cangkeme sing ndi to? Wis matane didudul. Cangkemmu ki lho sing ndi niki le. Disedot. Tak anu dhewe. Piye rasane? Piye rasane? Apa? Lah iki ora impus iki. Apa? Arak. Kok iso arak piye to kowe iki? Kombe tenan to Mas Komet? Nggih. Masalah sawangan enek iwake ning kono kuwi lho. Alah kula mboten napa-napa. Biasa kula. Lah iwake nelek barang ning banyu kok. Lah dalah. Ora apa-apa kuwi menambahkan vitamin dalam tubuh. Iki- Molekul-molekul dalam tubuh akan tumbuh berkembang dengan baik. Amonia ada di situ kok diminum. Bagus itu menyembuhkan tulang-tulang, keropos Kan hilang. cita-citanya nggak sembuh. Kowe iki apa salese dokter ki dah? Loga. Mau diobat luar lagi ya? Obat Ndak luar. usah. Aku wis ora sertoyo. Percaya sertoyo. Wong nesu kok. Mesu kok sono. Nesu. Malam ini juga kerawuan. Nggih. Pakune jagat, sapune jagat. Gus Nafi Kencong. Wah. Iki pokoknya mesti kenal. Nggih. Monggo. Donganipun Gus. Sungkem kula Gus Nafi. Nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pipa kejina Pak Bupati, wabah kejina Firana usahanya Pak Terang, wabah kejina Kirun sak rombong amak berkorek bahagia, korek. Syai'ul Fatihah. Allahumma fir lana Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi Fatihah. Kirone rada edan piwang. Raidan ra entuk dhuwit to Gus kok. Ini Mbah Tarom pasti pirsa, para alim ulama paripe. Pasti pirsa. Nggih. Semuanya ngadir pas Pasiennya lunga. Dok. Urung. Pasiennya dong. urung mareng. Sapa sing ape lunga? Urung mari. Aku halan-halan. Dalan-dalan. Oh berarti sudah sembuh. Sudah sembuh. Lah, Iki enggak anake apa-apa. sapa? Anake mantri. Besok nek gede dadi apa? Dadi dokter. Nyuntik sapa? Bojomu.
Bagi yo biyen. Gus Nafi sudah ndungani. Nggih. Ini daerah Bonsari. Nggih. Mbak Cange itu ada tradisi, ada satu daerah itu nek nanggap wayang gak oleh sinden wedok. Daerah pundi menika? Bonsari lali aku Pak Joko Setiono tadi ngendika itu Balirjo. Oh, Balirjo. Jadi pernah Pak Anom Nggih. hari jadi bupatinya waktu itu Mbah Tarom nanggap Pak Anom hari jadi aku bingung. Lagi sinden ora oleh wedok, golek sinden lanang sopo. Akhirnya aku Yarto ada, terus saya sowan Mbah Yai Said ngumpul sama Mbah Syudi, Mbak Anu, saya sowan Yai Sepuh Saratonoe sinden lanang. Okay. Terus akhirnya tak gawakne Yarto sama Tandak Ludruk. Lah karena kita di daerah Brangkidul, ini juga partisipasi iki tolak balak. Oh, nggih. Iki demit randulit setan raduyan tenan. Nek musuh iki Sinden lanang. nek konangan wonge diuyuhi lho engko. Itu lho. Kok gampang tersinggung. Aja molone. Lanang yo ben wedok ben. Anu sapa ki? Selamat datang pengunjung sekalian. Sila. Budek ya aku saiki malah iki. Gendere pira to? Nyong sangat. Oke. Sila. Belum sembuh. Pokoke keliru ora aku gak wetok aku wis warai. Warai. Waras kok dileming dhewe iki ayo rene kok sok. Wong aku iki anggeku klaras kok. Wis ora. Sumpah ra tak omongi. Ki engko nek arep tak gawekne iki ora tak omongi. Nek biasane bar jenengan garapi ngoten niku terus viral kok mendhi ana. Viral yo picek kae kok. Lho. Wong kok bendina disogrok sego jagung. Ben sehat. Nah, ini komet dodok yang baru-baru ke hari ini wis terus tanggapannya laris. Ayo, Un. Nggih. Ayo. Selamat datang Un. Kowe rene, para penangkal petir rene. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya Indonesia yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, debut seni kirun terus bul pisangkas dangdutan bul. Selamat datang Sama artisnya Babski. kami seni Indonesia asli, seni budaya Indonesia yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Ludruk Kirun CS angan dasar Pancasila. lagu wajib Mbak Endang Sulastri karo Uun. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, Senggane diseret lamane rentung, Surabaya geger mursine Madiun, Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Bersama artisnya Babski.
Lungguh. Elok, Bah. Nggih. Elok. Artis Patski, cantik-cantik, Bah. Iki cerita ya, Met. Hmm. Enek tanda ngene iki priksa ning dokter Naryo Jalan Tamrin. Bojone Uun. Dudu. Dokter Naryo kok kuwi rak pasien. Oh iya. Naryo pasien. Nggih. Dokter Naryo. Lah, dhek lali jenenge arek Caruban. Nggih. Jenenge diganti Ndoli. Doli. Padahal jenenge Basirun. Nggih. Lah sing nyatet manggil ngono kan ya tetep Basirun. Nggih. Tuan Basirun gak mlebu-mlebu nang ruangan dokter. Tuan Basirun ping 3 lagi. Siapa ya Tuan Basirun kancane? Lik jenengmu kuwi sapa? Iya aku ya Basirun ki. Lali dhewe. Iki engko urusen engko nek kira angel ya inpusen ngono ae. Oke. Yang penting saya matur nuwun kepada Rumah Sakit Dolopo. Pagelaran mulai ruatan pagi ini sampai malam ini dipercayakan pada Padepokan Seni Kirun yang noto. Matur nuwun Pak Dirut dan keluarga besar Rumah Sakit Dolopo. Nggih. Kingko sing ngurusi senek dhewe. Ngurusi pripun? Ki cacah ki. Kula nggumun lho, Bah. Apa? Lah, bake Patski luar biasa. Piyayi 5 ini enak sing siji, bejane rumah sakit mriki. Apa? Sing biru niku, ya Allah, Niken Salindri. Wah. Jan. Sing iki Niku lho biru-biru. Niki to. Nggih. Iki, Sing tengah niku lho. Sing tengah niki. Nggih. iki aku ora melok-melok. Nggih. Iki ya kurang to. Pinten niku? 500 sih. Engko nek kurang nggek-nggek ana ndi kono karo. Nyah. Kowe kuwi lho matane. Aja melu tik ngawut melu. Iki khusus wedok sing asli. Sing asli. Kae wedok palsu kae ra. Apa? Kae ngenteni nek percil teko tak rampas lene. Lah. Iki palsu kabeh, Abah. Wong ki andeng-andeng iso ngolah-alih kok. Lah nek iki kae andeng-andeng alih. Iki lho cunduk mentul iki gak ketok. Lah sebab Kerak nang kene. Heeh. Semak tengil. Iki po ketok. Teng pundi niki? Aku ro. Oh, nggih gampil nggih. Oh, ora kersa. Tenang. Nggih. Gus Nafi usul nggih. Napa? Kuwi nek mati leh ngubur ning ndi? Ya tetep wonten pemakaman kok ya. Neng Bong Cina aku ngono wis. Santai. Sing Niki ngurusi tunggal-tunggal. sing ngurusi Butarom lah kenalno sitok-sitok jenenge sapa? Oh nggih. Butarom request Gubuk Asmara. Juga ada penyanyi viral yang datang ini. Wah, sinten? Arya dari Blitar sing lagune apa kae? Langen Tresno apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nanti kon iki mau sing teko biuk-biukan pokoke. Ngono. Oh. Iki percil ya WA. Wah. Anu Pak Dokter Pur wayangan yo. Terus cahe ning Blitar. Loh, Piye to? Rene tak kira Rene Mboten ya. mriki to, mboten mriki. Sing ngomong sapa tapuk cangkemmu. Lah terus percil WA. WA Nggih. percil ki ning Blitar. Nggih. Aku apa salah? Yo ora. Infus njaluk infus. Ora mboten. Kula jare niki Wis, Met. mumpung ning rumah sakit lho. Nggih, entek ra entek ya entekno iki. Nggih. Ngono. Iki Iki entek. berat pokoke. Iki ora banyol ya. Napa? Sing mati iki ya bolone iki. Sing mikul ya ngene iki. Kompak berarti. Sing mikul. Dadi ya sarene mikul ki dilanang-lanangne. Heeh. Allah illallah. Lah diceluk gendakne. Vera. Apa? Wis malih. Mayite ning dhuwur ya matane. Oke. Satu-satu. Entek-entekno. Jenenge sapa sitok-sitok ya, Nduk. Engko Gubuk Asmara ya. Nggih. Request Butarom ya. Matur suwun Pak Dokter. Oh ya. Kalau nanti kiranya nggak anu langsung aja ke sana ya. Alah, ndak usah. Rencana minta berapa bulan Loh, ndak. tak request ke Dokter Pur. Sehat. Pun sehat. Sehat kok sehat. Pengen obat luar? Mboten.
Nyuwun sewu diajeng. Cik. Saking mriki riyen nggih kula aturi jumeneng riyen. Monggo diajeng. Lah alah cantike. Alah oh golek nggon anu munggah. Iya no. Bayi putri ya kudu Putri gemes. kecantikan, Pak. Miss Universe. Sugeng dalu diajeng. Cik. Pripun kabare wong ayu? Wow, tuki mriki jam. Sik to kok Kepiye to? Ki ndak bekase tukang gali sumur to ki. Muga-muga judu. Jodoh gundul ngono kapok ya to. Kowe ki jodohno kancane kok Jadi takoki namanya siapa? Nggih, selamat malam, Mbak. Selamat malam, Oh, Mas. nggih, namanya siapa kalau boleh tahu? Kula Naira. Oh, Naira. Cik. Nama asli, nama asli? Nama KTP. KTP. Cik. Asli niki KTP nggih. Nggih, Asli Naira. nggih KTP. Nggih. KTP asli Nggih. Rian Wahyu Setiawan. Panggilannya Rian. Ria. Biasa dipanggil Goplo. Wah, akeh mah to jenenge. Nggih kathah, Pak. Sindikat tok. Alhamdulillah. Kok kathah Sindikat ki copet apa beto, Mas? Rumahnya mana, Mbak Ria? Kula Goranggare. Oh, Goranggare. Nggih. Mbak Ria. nggih. Pekerjaan aslinya apa nih? Kalau selain menghibur masyarakat seperti ini di rumah alhamdulillah usaha, Mas. Usahanya apa? Papa Alhamdulillah nggih sekalian sampingan usaha niku membantu sesama. Oh, napa Cik, menika? tembel ban. Oh, alah. Ya tukang tamban bal Kuwi kok. jasa penting lho, kuwi ora ditempel kan ya nuntun. Lah nggih, penting. nggih to. Penting, Kan nggih. niku nggih bantu nggih. Nggih, nggih. Nah, yo ora apa-apa, tarah ya sini lanang ya, Om Mas. Waduh, aku ketipu. Waduh. Aduh, Mosok ora ngeri. aku ora ngeri. Kayak ngene kok. Lah kowe apa ngerti kuwi? Lah nek iki wedok, lah nek ngene kok sok. Oh, ngono. Jajal bagianmu sing di. Sing kedua. Selanjutnya. Nah. Niki, monggo Pak, niki Pak. Milih iki hati-hati. Wah, Eh, lagi malah dempal ngene lho. kok saya keker to. Dempal niku napa manol to? Nggih. Keker. Takoni. Napa jenengan paring asma sinten, Mbak? Kula paring asma Mbak Ica Loradora SPD. Ica Loradera. Sarjana pendidikan. Sopo sing ngomong? Lah SPD. SPD. Sopir dam. Sarjana pendidikan. Layak raine. SDM metu sarjana pendidikan. Layak kaya pedel. Kenapa pedele? Kok pedele piye to iki? Pedele dengkul amblek. Ica nggih. Nggih Ica. Nama KTP. Nggih, Nama nama KTP aku isin lho Mas. Alah ora apa-apa. Mau security kene wis nawa aku lho. Security kene. Ah, Ngene penting iki iki. Mbak Inces ngono kuwi regane sampean ki selawe gelem apa ora aku. Lah- Ngono kuwi ning aku. Mau jawab piye? Anu ana kuaci dipangan luwak Mas aku. Iya. Regane banci saiki mundak. Takon genepi 30 ngono lho Mas. Mosok ya selawe merkengkong ngono. Ya bener marketing. Marketing. Bangeten mo. Menawi nami KTP nggih Mokamat Khairul Anam. Kayak manam. Kayak sing duwe pondok mboro ya. Oh, Lah jenenge Islam kok dadine banci. Walah nam. Nam sopir dam truk. Anu nak, Mbak ini kan tambal ban. Nggih. Kesehariannya apa, Mbak? Hah, kula to. Nggih. Nggih, bakul nomor. Pak polisi. Anu maksudnya ki bakul nomor HP perdana kuwi lho Mas. Walah. Nah, nek bakul nomor togel ngono Konter kuwi. to? Heeh, ngono Nggih, kuwi wis nggih, gak oleh. Nggih betul napa? Sampeyan ora tau tuku berarti, Mbak? Alhamdulillah kula mboten nate tumbas. Alhamdulillah, Nggih. jos. Nggih ning titip tanggani. Waduh. Kok iso kaya dodok lho. Ora tau ngono kuwi. Mas Online. kok tau, Yang Mas? ketiga, Anu yang ketiga ini Mbak. Mbak Niken iki. Monggo Budi. Budi Pangapunten. sapa kok Budi kowe iki lho kok. Mas pangapunten niki kados sing anu harus pakai bahasa isyarat niki. Walah. Sing menika. Kupinge remek. Nggih. Kupinge remek ndasmu kuwi. Mboten anu mboten kupinge radi katarak niki. Lho, mok katarak niku mat mripat. Oh, wis genti to, Mas? Lho mboten ketian nggih Oh, ngoten. alah. Nenek. Mangga. Anu Nenek. Nggih. Oh, ngerti bahasa isyarat. Ngertos. niki niki cantik tapi pangapunten. Nggih. Nggih. Radi mboten saged ngomong Wah. kalih anu pendengarane nggih niku wau lho. Alah mboten napa-napa Niki niku anu ra. sumbune radi cepot niki. Nggih, nggih, nggih. Kupinge bosok. Lho. Anu iki nak nyeluk piye to? Hao, wah. Isyarat piye? Isyarat ngene lho ngene.
Nama kamu siapa? Oh. Oh, rumahmu mana? Baben. Babene kok cuwet. Masa baben cetha ya. Apik Ani ATP opo? Iya. Mardi. Meta-meta. Walah di Mardi Kancil. Aku kerasa. Pripun Mas Komet? Alah nggih. Yo iso omong ngono kok. Entrane iki. Acting. Lah iya. Anu napa pekerjaan asline Oh, pekerjaan kula, Mas. Nggih, nek teng griya. Alhamdulillah kula pekerjaan kula alhamdulillah niku alhamdulillah loh Mas Komet. Nggih. Alhamdulillah. Dinas Perhubungan, Pak. Ngubung napa? Ngubung napa? Ngubungi wong lanang-lanang. Walah ya begengkek padha. Lah sak jalur kok Oh entar dimareni ya. Nggih. Kene. Ya Mardi mundur Mardi. Wis. Lah iki. Nah, nak niki asli. Asli soalnya iso ditengeri, Mas. Iya. Lek gelungane gede mesti wedok. Wedok. Wedok ki. Monggo. Gelungane 2 meter kok. Monggo katuran jengkar, monggo. Jengkar. Nggih. Halus to. Weh, ledan kayak banci rematik. Dan tukang gane wedi lek iki. Kowe to. Nggih. Sugeng dalu. Dalu. Ah nggih, mepetan senengane ngono kuwi. Pak Cahyo niku senengane ngeten iki. Ngeten iki. Pripun? Sing Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. masa banci biayaan. Ki nek ning nggonku wis tak bothok lho iki. Ojo to kok iso. Sapa mau asmane? Sinten? Nyuwun sewu paring asma sinten, Dik? Sik Mas. Ki kok yo es krim kegedean ngono to Mas niki Mas. Mbok napa ning nggih tambahan. Oh. Niku bar ditambani kalih dokter. Kula Mas. Nggih, paring asma sinten? Nggih. Asma jaler napa? Estri Mas. Sing estri. Sing estri Ira Raimu. Ira sinten? Ira Raimu. Kok dibacote to, Nduk? Ira Raima. Ira Raima. Mau kita ngomong raimu. Loh, sing terus niki dudu aku kok. Oh, gak aku tuh rombonganmu. Lho iya. Iki ta apa nek tragedi banci gelut, Pak. Malah medeni. Nah iso ya. Paring asma sing estri, Mbak Ira. Ira. Jeneng lanang. Mas tak ceritani sih. Jadi harus tutur ini. Aku mbiyen ki jarene buku ya Mas ya. Maine keras iki, wong iki keras, Pak. Ini lho kok so. Wah, Walik to Mas ki. Napa? Walik sing rangkul. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sik, Mas, sik. Apa? Keleke ribu ke? Lho, Ya apa kelek Mas, usulak. dadak rung tak cukur terae kok ya. Mau lho. Mas niki sanes anu kelek, Dan sanes wulu kelek. Dan niki kembangi. Heeh. Ki oyote. Oh, kita sing jeneng kembang ora waribang. Apa Mas pi Mas? Wis kembang ora waribang. Ora. Delok di Google gak temu. Oh ah. Ambune be. Wah! Badek ora kaprah. Warane. Sampeyan ki cocok ning nggonku. Kuwi lho Injih, tak Mas. jenenge Pripun, asline Mas? sapa kok Aku iso sempret nek bunga-bunga nah ya. Yuh tenan. omong to Tik. Anu pidalem saking pundi, Mbak? Kula Caruban Mas. Caruban. Nama KTP? Nama KTP tak ceritani urung tak ceritani no mau kok ya. Heeh. Aku roh, Met. Mbuh aku ora melok lakon ki yo. Ngrasane ndes ceritane kowe. pripun, Mbak? Ibu mbiyen lahiran Mas. Heeh. Lahir ki cenger ki tangise wedok wis e. Wis wedok. Tapi pripun? tapi Piye kuwi? didelok kok celepitane gak enek Mas. Celepitane. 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 Nggih, terus? Heeh, terus bapakku mbowoh ngono Mas. Oh, Pak Singo. Lah mbowo Lah kok sing. mbowoh saking kagete Mas. Oh, kaget. Nah, akhirnya aku dijenengi bowo. Ora wowo. Wah, ngono kok Cik Ira Raima. Apik kok Ira Raima. Terus pekerjaan sehari-hari apa, Mbak? Sehari-hari terah omahku cedhek alas, Mas. Oh, ngata. Berarti pergaweannya apa, Mbak? Kerjaannya apa? Blandong pitolek kok. Aja banter-banter.
Kok iso blandong rumangsamu? Mandor. Oh, mandor. Mandor. Nggih. Mas. Wis di pacar purung, Mbak? Alhamdulillah, Mas. Pun. Hah? Pun. Ora trimo pun. Lah terus? Neng alas kuwi, Mas. Heeh. Ora trimo wong tok. Lah terus? Yo pacarku kirik, kethak, singo. Waduh, lagi wis dipangan rayap iki. Matur nuwun, Mbak. Enjing. Weh, Dikira weh, Cik Siji. alhamdulillah, Pak. Ah, Kancaku wis menemukan pasangan hidup. alhamdulillah. Wis selamat ya, Met. Moga-moga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Dongakno aku gak meteng ya. Yo, sing metengi kono. Mas, Anu, Mas Komet. Dalam. Padha klontongi. Gak masalah. Gak masalah. Gak masalah ki anggere kleben rong sloki nu masuk. Wong sloki masuk piye to? Kon jumeneng dong. Jangan Ayo. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Wah, jan. Lah nek iki asli, Met. Asli. Soale dari pakaian pun benten, Pak niki. Nah, ini Silvi Kumalasari. Kendalu. Sukendalu, Mas. Sukendalu. Kula istri. Oh. Asli kula wanita nggih. Ah, mosok. Nggih kok jenengan mboten percaya kan pripun? Aku ora percaya. Kaya-kaya dino iki akeh jebakan. Mboten saestu kula, Mas. Kula niki wanita asli. Asli nggih. Asli. Namine sinten? Mbak Sandy Radista, Mas. Sandy Radista. Nggih. Rumahnya mana, Mbak? Oh, kula Caruban. Oh, Caruban. Nggih, nggih. Caruban. Caruban di. Alah. Endi to? Model Pripun ta Nama Caruban? asli? Oh, asli. KTP. Oh, KTP. Nggih. Naryo, Mas. Naryo. Jenengan ki Anu nyun sewu. Mbak Naryo. Pripun? Mbak Naryo. Lah pripun? Anu nyun sewu. Apa? Sapa jenenge? Naryo. Lho. Bau. Nyapa? Lho. Aja lalu-lalu nyapa? Mosok iki Mas Naryo Mas Naryo kendang kae. Ya ora duduk kok iso. Ya Allah. Kok iso? Lho Eh aku piye to kok do bingung piye? Lah iya, aku tak takok sing Lah piye to, Mas? terakhir Piye? di sampean. Pripun? Namanya siapa kalau nama panggung? Oh, nama panggung Mbak Sandy Radista. Sandy. Niki nek sunat teng rumah sakit napa? Anu mboten teng Grajen, Mas. Grajen. Nggih. Wis sesuk. Lho, pripun? Nek Lah dijelang- jenengan lah niku tanpa sakit lho, saestu lho kalau kok iso. Tapi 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 nggih ditanjakne mau lah pamundute lah gubuk Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, nggih. Enggak. Coba kaya apa kridane iki. Jane nggih monggo. Monggo Mas Rumpal langsung kemawon. Tak cuntak. Berlima iki. Ayo. Ya wae lek Saya wis Iya. bunek-bunek. Piye? Gubuk Asmara. Asmara. Dados. Ayo tek, ayo tek.
Mas, kedah. Pripun? Pripun, Saya Mas? kula pengen ngertos jogetane riyin, Pak. Niki kok wonten kados stemper ngeten. Energik, Mas. Energi. Energi. Tapi Pak jenengan Oji. garingan Mas. Mas. Jiro lu. Alah gur ngono bojoku ya iso. Anu Napa nggih, Pak? nyuwun sewu. Ora. Nyuwun sewu Buli Mbok. Eh? Menawi gene bojone jenengan kan ngeten iki ne tesih terpasang nggih to. Lah nggen kula niku tak nggo ngene iki lho. Ah ndek wingi niku mencolot metu dadak nderuki. Lah isine apa? Nek Isine apa? malah niki cor-coran. Cor-coran Ben aman ya, Dek. Ben Menawi ngersakne cor-coran. Mboten imitasi ya. Mbak sedaya, niki sing mundhut niku Butarom lho. Lho. Sing apik. Sing apik. Sing apik, Dek. Pangapunten Nggih. Butarom. Pangapunten. Ayo. Eh. Ndi Butarom? Ndi? Lho, mosok jenengan mboten pirsa Sing Butarom. ndi? Butarom niku Neng ngeten, Mbak. Nggih. Bakda wayangan jenengan ampun kunturiin. napa? Nah. Kasuwun mangke tetep teng mriki riyin. Oh, wah awake dhewe sik dadi binatang tamu. Bintang, Mbak. Oh iya, binatang. betul. Lha napa? Mangke ajeng tinggi tumbal nggih bangun nggih. Dadi Kowe aja sakora. Kowe demite yo gila kok ya. Iya. Iki sampean, sing sampean kene maju. Sampean mundur. Iki sing ki ngethek kae kok iso. Ayo, anu kene, Mbak. Jogete sampean kaya apa? Cobi. Yo. Joget nae. Joget tok jaringan. 1 2 17. He ha he ho he ha. Foto. He. Seskramku kumat. Dan cirematik piye to kowe iki kok. Kaken melayani gitu. Berikutnya, Mbak, siapa mau? Sing kaya mau kene ta? Mbok Ali Bata. Sing ngene Sing kene. mau lho sing kaya step. Ya. Ayo Mas, musik. Jiro lu yo. Yo. Hey. Hoyo. Sewu menika wonten ula tali picis dadi Nyapa to dong ki yo pengen ketok gandes luwes kok. kaya apa nyembur kancane. Sing weh mundur masuk. Ayo lektik iki. Letik sapa kok letik. Ngomong aku lho kok sok. Ayo. Bawa. Lali ya. Mbak Wowo. Nah iki jelas gak iso ngene-ngene. Gak iso. Ora. Iki ketok yang Dunjone suarane sok klotak. Lah iya. nyuwun sewu jagung sakniki sak kilo pinten, Mbak? Nyapo. 5.000. Iki penebat. 1 2 3. Iki cara wedok tenan entek bocah iki. Nek opo? Oh iso kowe ya gelem. Iya. Aku lho. Aku sakne ngene iki. Yo lanjut. Ayo. Lanjut. Sing keras Mas iki sing keras. Iki nyapa kok jung blorot kabeh iki nyapa to? Piye to Mas wong ya Sepuntene Mas asli ngeten iki. Nek asli ki mesti ngeten iki nek badhe nek sing asli kan cobi to jenengan tingali cobi. Lah ya piye? Kaya kotak tomat Niki lho to. jenengan cobi tingali. Iya. Sembrono kok. Lah susu kok gombal tok iki to. Kuwi Aja kaya ngono ki Mas aku ki enten putarom lho kok. Wis ora masalah. lanjut. Sik. Sabar, Mas. Iki kul suwangkem itu kon dindi. Katut kene lho. Iso ki lho kok ya. Aku ki ora moto duwiten lho Mas. Ora. aku ki Guyon jane. ki kan. Aku nek duwit ora doyan kok iso. Duit gak doyan? Gak doyan. Lho, tenane lho. Gak doyan. Sing doyan apa? Wong lanang. Lha Pak lek pengen padhes wong wedok sing ra resiko Pak, monggo niki. Lagi ren lho ya. Met, aku nyekel dhuwit kok ambune kucing. Rumasan iki kok. Mampir Lah depot. wis perawan ki ya mesti wangi ngene lho Mas. Ayo, tembange lanjut nih. Lanjut nih, ya. Yo. Yo. Cedatan sajroning saya
Terima kasih, matur nuwun, luar biasa. Iki anu, Mas Komet Mas Dodo. Nggih, pripun? Bijaksana dan kehebatan RSUD Ndolopo Mas Yun. Nggih, nggih. Walaupun bagaimana ini kan khusus nggih, piyai khusus. Tapi disamakan di sini tidak ada kaum pria dan wanita atau yang khusus seperti ini, semua dirangkul sama untuk lestarnya budaya Indonesia. Betul. Itulah RSUD Ndolopo. Nggih, kita harus menghargai dan menyamalakatakan Menyalahkatakan gitu. nyamaratakan Jangan dipandang sebelah mata, beliau juga sama dengan kita. ora padha. Mungkin nasibnya yang beda gitu. Maksudnya podo iki podo wonge